Wonten crita cerkak kanthi irah-irahan mlungkahing ing ngisore udan anggitaning klasik. Ing sawijining kutha cilik saben isuk kebak kabut ana cah wadon jenenge Alia. Dheweke nyambut gawe ing toko buku lawas sing mambu kertas tuwa. Saben dina ana cah lanang jenenge Raka sing mesti teka mung kanggo maca ing pojokan. Alia kerep ndelok dheweke kanthi nyumput lan tanpa Alia ngerti, rasa seneng alon-alon wiwit tuwuh ing atine. Sore kuwi udan deres banget. Toko meh tutup nalika Raka mlebu karo ambekan ngos-ngosan. Oleh tedhek dhisik ta, takoni. Alia mau nganggo nyoba ndelikake pipine sing ngobang. Nalika padha ngobrol, Alia ngerti yen Raka angkas arep pindah kutha kanggo kerja. Atine Alia kaya ambruk. Raka cerita yen dheweke seneng banget karo suasana toko buku-buku kuwi lan wong sing tansah mesem saka mburi meja kasir. Alia mung meneng ora iso ngomong. Nanging sadurunge dheweke iso masuk, HP-ne Raka muni. Dheweke kudu ngomong wongit kuwi pikul. Luwih cepet tercapai rencana. Raka pamit kanthi kesusu ora sempat nyapa jawaban Alia. Udan nutupi lungkahe Alia mung ngadeg nggugem rasa sing durung sempat diucapke. Isuke nalika Alia buka toko, dheweke nemokake sawijining buku ing meja sing biasane kanggo Raka maca. Ing jero ana selembar kertas. Alia, yen awake dhewe pancen dijodohke, aku pengen krungu jawabanmu. Saka Raka. Dina-dina mlaku, Alia wiwit ngumpulake wani. Dheweke nulis jawaban ing sapucuk surat disimpen ing buku kuwi saben dina. Muga-muga Raka bakal bali. Sawise sawetara wulan, udan pertama tiba maneh, lawang toko buka. Raka ngadeg ana kono. Teles dening udan nanging eseme tetep anget. Aku bali kanggo maca surate, ujare alon. Nalika dheweke maca surat kuwi, sing isine pangakuan tulus saka Alia yen dheweke uga seneng karo Raka. Raka nyedak lan nyekel tangan Alia. Wiwit dina kuwi, suarane udan ora meneh nggawa sedih kanggo Alia. Udan malah ngelingake dheweke marang dina nalika katresnan pungkasane bali maneh. Ing toko buku cilik kuwi, ing antarane lembu kertas lan langkah-langkah teles, ceritane Alia lan Raka tansah diwiwiti maneh.